ya sajake ana sing dipikirno. Jane ngene mikirno apa? Duh Kanjeng Ibu. Anane Joko Taruna bingung lewang-lewong kaya ngene iki merga Joko Taruna duweni gegayuhan Kanjeng Ibu. Awakmu duweni gegayuhan. Coba matur nanggone marang Kanjeng Ibu. Joko Taruna duweni rasa tresna marang Dewi Purbawati saka Prangwetan Kutha Surabaya. Loh, Joko Taruna. Mbok yo liyane. Mangertenono Dewi Purbasari kuwi sik kadange awak dhewe. Ya kadange ibu. Ya kadangmu dhewe. Ning aku duweni rasa tresna marang Dewi Purbawati Kanjeng Ibu. Joko Taruna putraku. Kowe iso meleh-meleh. Meleh-meleh liyane. Pokoke ora Purbasari. Ane wayang Jawi. Apa iku? Jarene Bang Jawa. Caritane wayang Jawi ngono lho. Caritane wayang Jawi. Ing praja ngalengka, Ing praja ngalengka
Drojo. Drojo nyanyi yo so. Ana nyanyi yo. Ngeten Den Ayu jenengan ngersakaken napa tembang napa? So. Kula niki abdi, namine abdi niku nglaksanaken napa ingkang dados penyuwunane napa So. Den Ayu. So. Hmm. Biasanya sing menghibur iki lagune Perahu Layar. Oh ngono ta? Nggih ta. Ganti ya. Apa? Lho ya lanang wedok sing enak iku enak apa ki jenenge duel. Heeh. Hah? Gak ngerti ya. Ayo, nyanyi Wong so. loro nyanyi wong loro niku lho. Lho, duet niku sing dipangan teng ilat biru niku lho, Den. Lho, juwet niku sing sak mangkok regane 2.500 dimaem niku lho. Lho alah, dawet niku sing didamel lare wedok-wedok renang teng kolam ngoten niku lho. Apa? Iku bawet. Duel mawon, duet kali kula. Aja aku. Apa? Iki lho. Kon nyanyi apa? Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi adi ngaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani asal oleh belanjane kathah arati kabetan tak pikule iya loro enggal-enggal ngrencangi tekan apa mangke kula opai tobel wong legan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan ampun gelo mas sampean ampun kuciwa kula Asik-asik. sik telung dina awan-awan lunga blonjo ning pasar paing prawan rondo kanggo kurapatek penting Mas tuku gelang apa anting-anting jasumalang najan rondo dijamin kemping lah Mas asoy iki awak dhewe iki iso lanang iso wedok Ngawur ae. kados pundi Den Ayu napa sampun dadosaken renaning penggalih panjenengan tetep urung bungayan gurung ketemu karo Kang Mas Joko Taruna saka ngaten Kedhi. walah kapange nemen nggih Kang Mas oh ora dadi ngopo diajeng najan ning dina wekasan sliramu wis nandang tresna bari ingsun napa panjenengan nggih purun umpami Hmm. nyusun bale wisma kalian kula to Kang Loh, Mas ora mung gelem ning wanudya pasuryane kaya sliramu sapa wong sing iso nolak? Neng apa kang dadi sesramu yen sliramu rabi karo Purbawati Apa sing dadi penjalukmu wong ayu bakal tak seroki? Apa? Dudu lambemu so. Sapa? Masalah. Endi? Aduh. Den Ayu,
Piye? Kula kepling mawon riyen. Kaya ngono. Lah kok boleh lembeng awakmu so. Kang Mas Joko Taruna. Iya, Dimas. Kepiyang kene pawartamu nganti tekono ing Surabaya kene. Tuju aku mrene ora liya negesi apa sing dadi kekarep aku. Bot-bote aku tresno marang kowe, Dimas. Gelem nglamar karo aku. Zo. Sesuk ngenteni apa becik saiki ayo nang ngasale Kanjeng Rama dalak ibu. Ayo derekno aku. Kang. Ayo, Dimas. Kak Mas Gajah Menggol. Mun cetak kok ngantek posang lho, Mas. Mikir lagi anak angger gajah setu bondo. Siang tak mau ngakan, malam tak mau tedung, apa yang mbok pikir? Dong, Egi, jok kuatir. Diki mun ketemu orang, si namanya Gajah Situbondo, tanya bingko. Engkau tahu, mun siang lo ngakan, malam tak tedung, apa saya pikir, tanya dia. Egi, Jok dan badan. Mun lo ngocak, tanya kakek. Mun lo ngocak, engkau saya tanya. penjenengan sing ngocak Kang Mas. Setia di ma orang. Orang endok mah. Tiga. Paman Gajah Menggolo, Paman Yut. Gajah Seto. Apa sebabnya awe penuh tak metu saka Sampang Madura? Aku udah ngerti sampean ngejak nang Surabaya iki dah ngerti. Ora ana siji loro. Arek wedok sing ayu rupane. Anake ndeng paman katemungan kutha Surabaya ya Purbawati. Beda apa? Aweke aku tresno. Boh. Anak angger Gajah Situbondo. Apa Madura ada nih si Radin? Duk. Awake penuh cok salah paham ta yo. Wis dadi anteping pamikiran awake aku. Nek awakku gak oleh karo Dimas Purbawati alung boyo temekan ning pati. Oh. Lok papa. Engko norok sampean bae. Nek awake penuh melok bare aku yut Engko ekot marang mboken. ngelamar. Tapi Lamar. nek Purbawati dak dibekno, Yut. kae Karangapang katemungan kutha Surabaya. Jok kuatir. Ayo berangkat, Bang. Berangkat.
kesuwetan tanane sangat angin kula Punggawa. Piyanggonmu sowan lapas rokan aku Bang Wetan tuh Kapengungan Surabaya. Paman Janggrono. Awak aku caos bukti kunjuk paman. Aku ora basa karo kowe. Pangestu tak tampani. Coba wae pangestu tampanono yo, Ken. Awake pundi? Dadosno cimat paman. Iya. Kakang Seto lah. Gajah Manggolo. Metoro agi ana anggir gajah Situ Bondo. Oh, ngetutaken. Iki sowan wonten Kapengungan Surabaya. Nggih. Paman, Nggih, cok kaget paman. Janur gunung kok dungaren tanpa tak timbali kowe sowan ana ngaresan. Awake aku munggah ing Pandopa kungkang mengang Serbeje. Ora ono siji loro. Nglamar paman. Lah sing sampean lamar iki sapa? Ndak ono loro siji di Mas Purbawati tak ya. Kudu dadi bojone awake aku. Garwa itu Terus pundi to ramane? Arya Gajah Situ Bondo sowan nang kasunge Pasarekan Agung ing Blang Wetan Surabaya iki nglamar putramu. Nuwun sewu ramane. Arya Gajah Situ Bondo menika nggih tasih ponakan. Yo, nggih ponakan sedulur. piyambak to Yo, ramane. bener. Inggih. Kok nggak ada kekajen ingkang kados mengaten menika niku menapa leres to ramane? Nggih klintu to ramane. Tak takonane. Inggih ramane. Kere Arya Gajah. Nggih paman. Iki sing lakoni dudu aku. Iki sing lakoni sedulurmu. Yo coba tak takonane. Aduh paman. Awake peno wong tuwa. Apa nek do kondo? Langsung kena karo awake aku. Beres paman. Iki aku yo ora penak marang putraku. Putraku tak nipke saja iki gelem apa ora. Dok, manut awake aku. Inggih ramane leres panjenengan. Ger putraku bocah ayu Purba. Kula Kanjeng Rama. Iki Kang Masmu Arya Gajah Bondo adodoko sampah sowan ngasang Kanjeng Rama iki mau nglamar. Kula badhe ndangu piyambak kaliyan Kang Mas Situ Yo. Bondo. Iki sing lakoni kowe, Nduk. Nyuwun sewu. Nyuwun iya nggih kayu. Kang Mas Arya Gajah Situ Dodi Mas Purbawati. Ene opo di? Pripun pawartos panjenengan? Aduh. Kano lang alang. Slamet. Pawartosipun bibi kaliyan paman wonten ing Situ Bondo pripun? Awake aku ngapno awake beno. Aduh, nek awake beno manut njaluk apa? Donya sakmene sampang Medoro tinggale Tangrama Cakraningrat. Tabyokno karo awake beno. Yo. Nggih nyuwun sewu saderengipun. Ning kula menika tesih dereng kepingin imah-imah niku pripun? Lho. Awake beno wis dewasa. Nek awake beno ndak gelem omah, salah ta yo. Cocok. Dadi wis cocok umpama mau karo aku. Iki to. Rama, Iya, Nduk. Kepiye nggih anakku Purbawati? Purbawati so kita pasrahno karo kowe. Sole awakmu dhewe sing lakoni cahayu. Gen Rama dalaipu pasrah kalian kula. Iya. Manten bener. Kula badhe paring pawangsulan dumateng Kakang Arya Situ Bondo. Kang Mas, Dimas Purbawati. Nek opo di? Ngomong terus terang karo aku.
nek awake peno gelem pokok gak jaluk mudune lintang barek bulan. Duh, awake peno enak. Ta iya to paman. Kula mboten badhe nyuwun mandhape lintang kawan rembulan mboten. Ning kula nggadahi panyuwunan. Sago napa mboten? Lho. Awake peno duwe panyuwun, awake peno duwe penjaluk. Pot-pot aku tresno barek awake peno. Duh, jaluk apa? Awake aku ngleksanano, Dik. Yen panjenengan saged mbabat alas Wonokitri ngantos dados Karang Pradesan, kula purun dipun pundhut garwa kalian panjenengan ning ngangge syarat tanpa pusaka. Aduh, Dimas Purwati. Liyane jaluk pusaka awake aku. Iki minunggo sekepe awakku. Nek awake aku babat alas kiri tanpa pusaka. Aduh. Apa Dimas? Abot sanggane. Ngembangke katresnan mundhut garwa kelawan aku. Amung babat alas Wonokitri dadi Karang Pradesan wis sambat ora karu-karuan. Bali nang situ bondo ora usah bojo kelawan aku. Lho. Amung nyuwun iki. Awake aku balik ning Sampang Putra tanpa mboyong awake beno. Injih. Alung boyong matek ta yo. Yen ngoten monggo diusahakaken. Paman Gajah Menggolo, Paman Gajah Seto. Awake aku njaluk musyawarah solusi awake beno. Yo, apa iki, Paman? Ana angger Gajah Situbondo. Ngaco. Kakek pusaka beri orek. Nah, enggak. Pusaka ini tak oleh kegang salam mesti ramai sampean. Ramai sampean ojala berjalan dari Madura. Tepung mata tak tolak. Dere tak kolak kita melek. Tepung tadus awal mata jadi Madura. Lah, kemi Tangrama. Iya. Oleh pegang selamat kerajaan. Iya. Nek pegang selamat atas anak pegang celak lagi. Kecoba gak kena dipercaya. Kok mata tadi? Coba lagi, Jok. Oh, Sakaria pun bodoh. Jok sampai wal dari Nagaria. Aduh, Paman. Tetep dak ulung nanane pusaka. Anakir, unta kena tak elek lagi. Kok mulai ke Madura? Nawe menunggu mulai ke komputer. Ayo. Ndak newani karawe aku. Oh, colok ya wae bener ndak kena dipercaya tak yo. Sepura dia sing akeh anakir. Aku ate mulai nang Madura, kok eleng-eleng aku iki jalan karo wong tua sampean. Tak balik, Cuk. Balik. Dimas Probati, Kula Kang Mas. barang wis kadung diapakno. Ji. Tanpa nono pusaka iki. Pusaka niki kula beto. Manggihan panjenengan sampun saged mbabas alat Wonokitri. Kula balekaken wali. Dimas Purbawati, Jek kula. kaya ngono penjalamu ndak bojok karewe aku. Apot sanggane wong tresna kayuyun nek ndak bisa keturutan atau sampang metu nang Surabaya pot-pote tresna barewa peno ya kene kaya ngene iki sikep awake aku. Ndak apa-apa. Paman Pipi, Iya kepiye nggih? awake aku Haryo Gajah Seto. Putra Tangrama Cakraningrat jaluk pangestu barek peno. Iya. Muga-muga awake iso babat anane alas gitu. Ya tak ngastoni. Tak pengen. Dimas, awake aku berangkat, Dimas. Nggih hati-hati ya Kang Mas itu bondo. Ger putraku Purbawati. Bombong rasane manahku ger awak dipratikel sing kaya ngono. Ya kene Gajah Arya Gajah Situbondo. Kon dipikiran sing kaya ngono. Kok kepengin gabsa kitang krama karo awakmu to ger. Dados pundi kula ajeng nolak Gajah Situbondo. Ning kula menika nggadahi pacangan piyambak.
Oh, dadi kaya ngono. Kakang Joko Taruna. San nganti awakmu duwe alasan sapa mbok suwun babagan awakmu wis kenal Joko Taruna. Menika katresnan kula Romo. Ramane, panjenengan dangu bocah menika apa ramane? Joko Taruna. Nganti kowe sowan kacerokan wetan katurungan Surabaya. Iwak pigati nopo ya? Saderenge kula matur, kula ngaturaken sugeng pangapunten mugi kunjuk. Yo wis pangepune tampanono. Nggih kula tampi mugi dadosaken jimat. Ya, Sameneika dateng kula mriki tengene Brameteng Kabupaten Surabaya. Kula gadhe kegayuhan kula ngelamar Dewi Purbawati. kuwi yo nglamar Leres putraku Purbawati. Arep sengkara aku padawu marang putraku Purbawati. Ya, Purbawati. Dawa Romo. Arya Gedya Situbanda iku mau nglamar bareng awakmu. Leres. Apa ning kowe duweni penjaluk Nggih Romo. ya awakmu. Umpamane Kanjeng Rama iki duweni penyuwun marang si Joko Taruna kepiye? Mboten dados gaya panapa kersane adil Romo. Ngono. Ji. Joko Taruna. Paman dawuh kelawan kowe. Paman umpam duweni panyuwun marang kowe piye? sameneika panjenengan sing napa? Kowe bisa gandeng marang putraku sing Purbawati ning paman duweni penjaluk. Kowe bisa ngethok glone Arya Gajah Situbanda ora esuk ora sore boyongen putraku Purbawati. Sabote kula gadhahi rasa katresnan kaliyan Dewi Purbawati. Kula saged nglampahi. Kowe sanggup? Sanggup cayo. Kang Mas Joko Taruna ngadeg cedhak karo aku, Kang Mas. Sekedap nggih Romo. Iya, Kang. Abot tresnamu karo aku, Kang Mas. Iya, Di. Gedhe tenan karo aku. Gede banget rasa tresnaku marang sliramu. Apa sagung ayahe apa sing dadi panyuwune Kanjeng Rama? Aku saguh nglampahi. Bote aku tresno marang kowe. Pesenku mung siji. Sing ati-ati. Kudu waspada. Ngertenono aku ning kene sing nunggu tekamu ya, Kakak. Iya, Di, Mas. Sameneika kula nyuwun pamit, nyuwun pangestune, Gusti. Iya. Sakdarmu pancene kaya banyune. Pas dongakno kowe ora nganti duwe rupiah apa-apa. Bersuwun, Gusti. Kepiye kira anakku Purbawati? Ojo kepenak anggonmu dolanan kok awak lawan ban kabeh Iki kudu mbok elingake ing katemunggungan Brangwetan Surabaya iki kaya-kaya peteng dedet lelingmengan kados mengadan ngestokaken dawuh panjenengan. Gusti Kang Murding jagat muga ora ana apa-apa ya. Monggo. Ayo, ayo. Ayo derekake. Monggo. Monggo.
Simo katerungan. Nggih, Kang Mas. Ojo ngati jalma menungso mlebu ana ngalas panggonan kene. Ngono, Kang Mas. Sapa ae pawongan menungso mlebu ana alas kene nek bisa ditadha kala mangsa. Tegese dipangan. Kowe sing ati-ati. Mampu jalma menungso mlebu ana alas papan panggonan kene. Ondone amis. Lho. Awe aku melu takon bare awe penuh. Blegere menungso ning wandane buta. Awe penuh sapa ta ya? Simo Kwakian. Simo Kwakian. Sing siji? Simo katrungan. Awe penuh mangkondo alas kitri iki dadi apa awe penuh? Jaga ana ing alas kitri. Sok sapa ae pawongan mlebu ana alas kene bakal tak tadha kala mangsa. Lho. Ojo maning jalma manungsa kupu gantrung miber ana alas kene tumiba bakal temenake pati. Awe aku Gajah Situbondo. Jaluk tolong kare peno skorne, ayo ewang kena babat anane alas kitri. Nek awake peno gelem do, tak suwargakno awake peno, tapi nek awake peno tak gelem tak pateni ya. Lho. Mongko dhisik. Ngomong arep mateni Simo Kwakian. Simo Katon, sing ati-ati jaga ning pojokan alas kene. Sing ati-ati, Kang Mas. Hei menungso. Kowe bisa babat alas kene yen wis kemlondong sirahe Simo Kwakian. Awake peno temen-temen ndak gelem ngewangi awe aku. Yo, Apa to wong loro tak enteno patiku. yo. Ayo. Nek wae peno dari Jembri Brayangan Lulu Banaspati, ratune Jim. Yo, nek duwe ilmu yo gawe jajan tamakno tak buka ya wae aku dadan. Bukan dadamu. Ayo. Duk sakmono. Tak baleni maneh. Awe peno gelem ngrewangi aku babat alas kitri apa ndak? Lu bosen urip awe peno. Sasra yuta sawung tanding babasane jago tarung kenteni nabluk. Awe peno mari ngabluk karo aku. Ayo, tampano najine Haryo Gajah Situbondo sanetra utama sampang Medoro ta iya. Suntek ilmu daya kawijayan. Simo Kwakian mundur. Aduh. Dimas Purbawati. Ndak tek rewangi kaya ngene. Bebanane awe beno Ciapote. Yo, kenek kanggo pangiling. Dulur-dulur. Besok nek ana rajane jaman,
sak matine Simo Wagian no papan kene tak jenengno Desa Simo Wagian. Hei menungso. Aku gak trimo kakangku bapaten. Awe meno ndak trimo. Nek Simo Wagian temakaning pati. Iya, Ro. aku bakal nuntut bales marang kakangku. Duh, awe peno kendel temen bare aku. Ayo, Dino iki awakmu kudu mati menungso. tampanono utawa tokno ajiriko. Tampanono aji-ajian. Lho, sakmono ajine awake peno. Simo katrungan. Ayo bebarengan ungkal sawiji bare aku mbapat anane alas kitri. Gelem ndak? Aku bakal ora iso. Nek awake peno ndak gelem, mati awake peno. Nek kanggo pangiling-iling. Nek ana rencane jaman nok papan gini tak jenengno Simo Kadrungan. Loh. Awake aku kudu mlaku ngalor ngetan. Duk kene kono ndak penak, tak mlaku-mlaku aku. Duh pinggir embung no pinggir dalan. Amune sumrepel wangi. Akeh kembang maneka warna baban kene. Duh, lho. Kena kanggo pangiling-iling. Kanggo tolek sandang pangan no papan kene ning kawula tasih. Besok retene jaman tak tengno pasar kembang. Loh. Dadak akeh wit-witan sing gedhe lang malang no tengah embung. Kok mosok kawula tasih ndak ngerti ndak disisino. Besok rencane jaman tak jenengno embung Malang. Rumoso ngelih awake aku. Kudu ngombe. Ngapek banyu nanti ta ya? Duh. Ana belik kinclong-kinclong saiki. Dadal ta ombene? Sakmarine awake aku ngombe banyu. Apa aku bugar maneh, seger maneh. Besok neno jaman no papan kene tak jenengno banyu urip. Lho. Dimas Purbawati. Awake aku kepengin rapi bar awake peno kok kaya ngene. Yo. Alas kitri, alas wono. Awake aku pengin rapi basane krama. Lur dolur.
ditenono besok no papan kene pojokane kutha Serbeje ndak tarani kutha sapa-sapa tarani kutha Wanakrama. Apa bener sing nang ngarepku iki sing jenenge Gajah Situbondo? Balik awake peno sapa? Aku Joko Taruna. Joko Taruna. Ndak salah. Sing ngantep awakmu rana loro siji. Haryo Gajah Situbondo dai. Mapan kebenaran. Loh. Jaluk awake peno mapan kebenaran. Karepe awake peno sing yopo nek wis ketemu karo Haryo Gajah Situbondo. Miturut perintah saka Katemenggungan Bangwetan Surabaya Jaeng rono. Ora liya aku dikongkon mateni kowe supaya aku bisa bebarengan karo Dewi Purbawati. Lu. Awe beno ngayunno, ngarepno. Seneng barek Purbawati. Jelas. Joko Taruna tak elekno. Awe beno cek ijo royo-royo. Eman gantengmu ganteng gagah ing gagah. Nek Purbawati wis tak lamar. Nek lek peno njaluk Purbawati, ngemping loro nggih Javati, nyidam terbelo ae peno. Gajah Situbondo. Ojo nganti dadi keliliping matane Joko Taruna. Yen kena tak elingno mumpung kurung tugel sirahmu. Lalekno pikiranmu tentang Dewi Purbawati tinimbang tugel gemlundung sirahmu ana ing Bantala. Joko Taruna wis dadi janji prasane wong Madura. Nek donya bondo dijaluk dak dadi apa? Barang dijaluk dadi apa? Tapi nek bini awake aku jo cacak dijaluk senggol mate awake beno. Ora usah gunem tanpa guna ayo dibuktekno ana ing papan panggonan kene sapa gemblung. Nek jeleng. Nek awake beno temen-temen. Ayo perang junjung awake aku. Nek awake beno kuat junjung awake aku. Lopek anane Purbawati. Apano sing tepak bakal tak junjung kowe, Gajah Situbondo. Lu. Nyoto-nyoto aku ora bisa. Ning coba kowe sing junjung aku. Yo. Joko Taruna, sambat to wong tuamu. Ndak nok loro siji sing gawe sorone awake beno, lorone beno. Haryo Gajah Situbondo. Ayo, buktekno kasunyatan. Yodha! Aduh. Gusti Allah Pangeran. Lelakon opo awake aku kok kaya ngene cakrama cakrane kuwi. Awake peno temekaning pati awake aku njaluk pangestu dadak ruwet sing kaya ngene. Aduh. Yo, ndak dadi opo. Ndak niati tak kajati. Awake aku kalamun ndak bisa koyong Purbawati. Duduk satrio sampeng Madura ya. Aduh, jajal. Awake aku tak ngaso ning sore ringin contoh.
watu ati wong mlalat ae lho. Oleh nggo esok ati anake belondo blebok kinco. Tina-tina dikongkon nang alas elek lambangan. Hawe hotelah mumbok. Malah odong-odongan. Umi sucin. Tolong. Cilen ulung. Tolong. Gedhe-gedhe kok ana wong nganga. Masa mit. Sapa pawongan tulungono aku. Lika iku ndruwo ta wong. Aku menungso. Lika nungso kaya atu. Iya. Tulungono aku. Lah lika ulung-ulung ndi atu dalu. Lho ancane omong diuyu celek wong-wong. Aku sak dhuwure uwit aku kecepit kayu. Lho lah lika la apa ya mene kok empit. Ayo tulungono aku. Kalau sing biasa ya mene empit uyu ae. Lho lika nggo ayu dempet iku ta. Iya. Lho enak ya mene empit iku. Tolong. Lho, lah lika dikempit kok alulung sih. Lah aku nek diempit iku aku ngeses Aku nang ndukure uwit. Walah, entenono ilu lika tak cungke ya. Ulung oleh lambanan le ulunge wong. Hanculit iku. Diulungi wong dilongkokno. Aku mlakune iki mang gak tete. Gocekan awakmu yo gak kuat ngono. Lika emang lho. Lah apa kok enak-enak sampe empit mang. Empit ya apa sih? Lah lika mang lah ali diempit. Ya apa sih rek? Kecepit, aku kecepit nang ndukure uwit. Lika empit ukung wit. Uwit iki ya. Empit iku ya apa sih? Lika lho kecepit ndukur wit ta. Iya, aku kecepit nang ndukure wit. Lah lika lah apa kok empit nggo wit? Iki mau aku iki mari geger mbarek wong. Lut. Gelut. Aku diuncalno nyangsang nang ndukure wit kecepit. Ngono lho. Lho. Lika kalah. Yus, ya apa maneh kalah iki mau. Sik ta? Awakmu iki ateng-ateng goblok iki. ya apa maneh katene. Awakmu jenenge sapa? Atu. Heeh. Otembut. Hah? Kono aja ngawur lho ya. Mas yo iki nggone nang alas tapi ngomongnya aja rusuh. Lika lah aku ngaku teh. Ya apa sih rek? Lika iku lah akon aku. Iya. Akon nengku. Jenengmu sapa? Oh nengku kombut. Jenengmu sapa? Kombut. Masalah skakel iki. Jenengmu sapa? Joko Jumput diangkrek iku. Aku Joko Taruna. Gukno ya apa rek? Gak jangkep Oh kok aluna. Nah. Atu iso elok ya gukno nae. Ya wis gak apa-apa. Mergo awakmu wis tak anggap kanca mergo mari nulungi aku matur suwun. Atu ngomong tok. Ya akeh unggale lah. Awakmu njaluk apa sih? Lho. Oleh gonya kena ali dilungi ya. Uka-uka no. Bebele bang ta. Ngene, nek awakmu kepengin bondo donya, tak turuti ning ana syarate. Salate apa? Syarate awakmu kudu iso mateni sing jenenge Gajah Situbondo. Aliyo aja itu Anda. Iya. Alek dula iku. Arek dura kuno. Ayo alek demula. Iya. Sing ada lampu. Dodol lampu ya apa sih?
Dulai dodol lampu itu. Iki masalah rek iki pangeran. Iki abot awe diuyu cek. Awakmu sanggup apa enggak? Lek awakmu sanggup, negara Sigar Semongko bakal tak kena awakmu. Awakmu njaluk apa tak turuti. Halo wek, Njaluk dhuwit tak kei. mak, Hah? mak, Emak iku apa? Emak iku apa? awe ulu yo. Gawe apa sih? Oma jangkrik. Walah omah. Iya tak turuti, tak turuti. Oma, Iya. wek, kei. Dhuwit tak kei. Hotol. Hah? Hotol. Hotol. Hotol sing nggo oko-oko lho. Kok njaluk apa? Sepeda motor. Kok iso wong iku cetekane nduk mburi ngene rek. Lho akele lilu sing ngacak. Njaluk sepeda motor sing modele apa? Halo hotol bet. Astaga. Ya apa rek? Hotol sing kaya alek ayu-ayu hotol bet iki lho. Sepeda motor apa? Bet. Sepeda motor apa? Beat. Bit ya bet. Wis sembarang tak turuti. Liko gak ojo, Aku gak mbojok, aku gak goro. olip nek ojo iso lho ya. Iya. Entenono lho nggo ndi salah asem liko. Ali aja itu ondo, aku sing ngulusi. Sing hati-hati Joko Jumput. Ngono. Lah ya olip gak gablek. Nulungi wong ican ae ojo medula. Oi! Alio aja itu ondo. Ojo apa liyane iki lho, kok emput ki lho apaken. Liko asem ulat ta. Nek mlakune yo ngene iki ta yo. Dulai aku nencik ini. Lho, iki metine petik ta manungsa? Etekake emu ah. Lho, Atuh nung seluma. Ah. Kok durung dadi? Ulung dadi adi tepalo. Ngantek kae peno. Angkle wis adeg iki. Lho, kok adeg samene? Nek kula lo adeg ntekno ewe ki yo. Aduh, tuh. Nek lambe tipis pinter ngomong ta ya. Antel lambene tumul. Lho, apa? Umul. Umul kok apa? Sumur goblok. Jenenge awake sapa? Iki Hanang teka Husun. Jenenge awake peno iki sapa ta ya? Ana Nang, hajane Uti Ayu. Hajane mang Uti Ayu ana lapane ku. Lho. Lho kok. Celuane wae peno iki sapa ta ya? Najeng Tomin. Najeng Tomin tunyu. Liko wala, aku nengku. Lah. Angkeme lho ana wong tulu lho. Antel-antel nengku aku emput. Kok jemput? Kok jemput matamu ku nak. Kok digietno ae tatake. Lah sapa wae peno? Atuh, aku umput. Oh, aku umput. Joko jumput ngono sing pelat ku aku. Bali. Aduh, awake peno mbara sumbar karo awake aku. Apa putih peno? Haryo Gajah Situbondo. Atuh akong ya. Liko ali lut ambek alek gukno. Joko Taruna. Duh. Awake peno lapo? Belani Joko Taruna. Atuh aluke ulung e. Pengen tak pendem rip-uriban awake peno. Liko tak itik-itik. Lho. Bocah nakal ta ya peno. Liko ane ambek aku. Aku gak diwong. Apa? Aku gak diwong blas. Gak adi wong? Adi apa? Dadi goblok. Oh, dadi. Aduh tak. Apa meno Liko ngono apa karo Joko Taruna? Nek ico ateni Liko, Alio aja itu onda aku digawe wek. Bu.
Bu. Awe peno dibujuk alus dicolo sutra. Awe peno maneman nek matek. Nek matek diuruki lemah, awe peno gak iso mangan sego. Lho, lah nek ate diluluki gragal col-colan goblok. Tak saduk awe peno kok. Tak epang. Lho, apa iku? Tuyul. Anggit aku iki lodok bae. Anu tet gundet. Keliru. Lho ya tet. Lalu kawel bas. Anak aku. Awel ku apa? Hah? Awel ku apa? Nyawer. Awe peno kurang gede bayarane awe peno. Atuh akeh ngomong. Nek likokane kalau aku, ayo lut ambek aku. Kamu kok gak kaya menungso. Ali kok akal panak, Mbok. Atuh tipe alat, Mbok. Gelut musuh rere gendeng manang ndak kondang nek kalah isin. Aduh. Purbawati. Awe peno tansah tom-tom mendok pripati Haryo Ki Jasitubondo. Wong wedok ciayune, wong denok neblong mendah kene. Aduh, remale. Tak lakonane. Aku kudu tetep boyonganane Purbawati. Jane ya pegel dodol jamu. Kari rong botol ponjol sakene ae lho. Awakku kesel banget. Mbok rondo praban kinco, mulai dodol jamu kok pegel temen. Anakku tak kongon ramban iki mang lho wis mulai tak durung. Mbok, atuh anteme wong mbok atuh alo mbok. Wong dikongkon golek rambanan kok diantemi wong lho. Kok nyolong ta? Aku lho ono, Mbok. Kon njaluk tolong lho kena apa? Aku antemi wong alah, Mbok. Kon antemi wong kalah. Waduh. Ngombe jamu. Mbak, apa? Iki amu apa, Mbak? Jamu pahitan. Kocing. Jamu pahitan. Anu acane kocing, yo pengen, Mbak. Bos, wong gerang kok ngocoh iki lho. Aku lolo kabeh. Lho, ngombe jamu. Entekno. Cek kuat awakmu. Kowe nek digelut wong cek menang. Ombe amuli koe lut nangang. Iya. Kala itu lolone, Mbak. Apa? Amuane, Mbak. Jamu. Entekno ya. Karsane ti mana didol, Mbok? Kok lemboken. Kak. Mbak, Lapo?
Ini mang opine anget lana. Adem iki. Wong ket sore 6:30 lho sampe yamene. Iki kok mang omong hamu kok opi ye. Lho, iki mang jamu kopi ta? Opi mbok udahamu. Kopi iki. Ket 6:30. Mang Iso. nenek anggap sing amene aja kecek anget. Ya, njaluk yamene wayahe mang jam-jam 2 ta. Ngono. Amene ku anget-anget e, Mbok. Iso. Nek dilangkul. Cacatmu ngarep piye kok ngomong rong karo. Oh. Apa? Atu alo ulung Mbok ulung ana, Mbok. Jaluk tolong apa? Aku malilut. Wong dikokon ramban iku ya ramban le, aja gelut. Lho, Atu anak liko meiji lho, Mbok. Liko lolo dolut. kan gelut. Aku alilut ulungi wong, Mbok. Kan nulungi wong gelut. Gelut. Tapi kon kalah. Atu alah. Oh, Aja kuwi wong dula, Mbok. wong dira. Halo mana, Mbok? Tampanono. Apa? Tampanono. Njut. Pecut. Njut desibas iki, Mbok. Njut desibas ya atu. Jupun. Jupun. Pecut gumbala geni. Jupun. Jupun. Aja sembarangan kon. Iki ngono tinggalane wong tuamu. Wong tuamu sadurunge mati ninggal piandel iki. Iki kesaktiane wong tuamu. Pecut gumbala geni. Bebasan. Kok sebetno Gunung Jogrok, kok sebetno Segara Asat. Akeh wae, Mbok. Dolen kono. Liko iku saiki be atu. Aku iki gak jahat, Mak. Kon anakku. Senajana cangkemku ki srastra jahat. Ning aku sayang wong kon anakku. Mbok, Tampanono, Nak. Aku atur nuwun, Mbok. Aku dadi anak liko aku seneng. So, Cuma aku ya rada helan, Mbok. apa? Kaelan ya apa wong liko hanci ya anak. Jemput. Mbok. Budal, Nak. Balesen larane atimu. Mbok sing dungani kono. Ola tanpa rupa kan anake mbok. Ngono, Mbok. So, Atu anak amit kaya. sing hati-hati ya, Le. Iki duplake mbok Praban Kinco jadal tak buake ngeten ngalor. Besok ana rejane jaman tak jenengno Desa Ngaglek. Ayo. Gak percaya itu omongin, Mbak. Jute desibas kok Andi. Tapi wong uwa iku nek omongi anak hak bakal golo. Wong golo iki iso. Walah, Mbak. Ajan lupa aja iku iandele apa. Tak percaya mbok menawa iki saatane Alia Haja itu bondo. Oi! Alia Haja itu ondo, aku uput
Hale ateni Liko. Liko atuk. Ngantuk. Atuk tak ngantuk. Ngantuk senden nduk wit. Ae beno lapo si bengak-bengok koyo sapi bengah. Atulene hale ati-ateni Liko. Wik. Ana duwene lah ana duit. Ana sing nguyu diutupi ae. Awe beno serembar sumber bare awak aku. Aku ala mbek Liko. Tapi tak iki Liko tak atene mbek encut oloni. Apa? Encut oloni. Encut. Encut pecut. Oh, pecut, encut. Encut. Apa Wae beno cok semacam. Apa? Iki pecut ki angon wedhus. Kayak angon wedhus dipasakemu ah. Atene Liko, atene Liko. Ya coba. Liko pengin lo aci ate. Yo, ate Liko. Aduh. Ecut ene Adi ya. Hawangane ecut Adi. Ula cute uduk. Ya anti. Joko Jombot. Kok awakmu malah tak kongon mateni sapa? Gajah Situ Bondo. Kali aja itu Hondo. Lah kon lha apa jaran kepangan iki? Salange pengamen nang gitu. Ya apa rek? Aleke wis atek. Wah, mojok ngapusi. Aleke wis atuk guna atek. Lek Haryo Gajah Situ Bondo iki wis mati, apa buktine? Wah, temen ae Gus, sing delok kene. Kencok, nek ujuke atu. Bujuki apa sih? Lah kok nek kaya lali ku. Aku. Lah apa aku nggawa iku terus mlayu? Aku iki sesuai janjine. Ngono lho. Temen. Aku kudu ngecek iki apa asli nggone Haryo Gajah Situ Bondo. Ale ojo lho ya. Lah apa mbujuke iku? Kene tak cek. Enggak. Mas, ujuke paling awakmu gelem bondo donya, gelem duit tangga. Aku alat Lah iya. Ale ojo lho ya. Oh, gak. Lek kepengin bondo donya iku kene tak deloki dhisik. Ijo iku iso. Delok. Oh, iya iki nggone. Oh, iya bener. Anggane kok uput iku aktif. Lah, lho iku apa iku? Apa? Iku lho. Atu ditu ape Aryo aja itu Hondo. Atu nang iki tutenge diawa ayu. Kono liko kok ojo kalo aku kono. Kontolo liko kalo kok uput. Kono liko ojo ayu. Ototono aututi liko andialane. Napa sampun paring kabar kalian si Joko Taruna adalah Gajah Situ Bondo to, Rom? Ngene Nduk Cahayu. Kanjeng Rama iki
tembung ratu bakul sinamira. Lho, lha Ayo iki Mas Joko Taruna. Pinara kene. Joko Taruna. Nggih. Piye anggonmu Pak utus marang ngethok gulune Arya Gajah itu bondo. Menika sampun kalaksanan Gusti Kanjeng. Wis mbok kethok. Sampun. Iki tenan apa piye? Niki bukti. Lho. Sakit nggih jangganipun Rama mbok ditampani menika mesakaken Kakang Joko Taruna. Aku wedi kuwi gulune wong kok iki. Yen ngono si Joko Taruna iki bakal dadi bojomu. Nggih menika ingkang kula suwun ya Kakang ya. Dadi bojo kula kepenjenengan Kakang. Awakmu rada nyedak Kene nyedak karo calon bojone aja ngedo-ngedo. Punggawa. Wong kae langsung nginceng kenong-kenong ya lho. Yen Arya Gajah Situbondo iki wis temekaning pati awakmu kan ya bungah. Nggih. Ora ana rasa ning katemungan Prangwetan kutha Surabaya. Lah ya ngono. Leres sinuwun. Nduk Cayu. Nggih. Yen Arya Gajah Situbondo iki wis tumekaning pati, Nggih Rama. terus atimu piye? Nggih raos sing manah kula menika remen sanget. Kula dados bojone Kakang Joko Taruna. Ning aku iki krungu ning alas iki wis dadi Karang Pradesan. Kados mengate. Ora ana loro telu sing iso mbabat ya Arya Gajah Situbondo. Ning pawongane lek sampun sedo dipun perjaya kalian si Joko Taruna ta Rama. Pawongane wis mesti. Nggih. Guna tenana tuhuna. Rama kok goleke Kang Jono lapo? Paling sedulure. Oh, Nek ora kancane ya sedulure. kok nabono, kok nabono. Lho, Kuwi sapa? Liko aja elok-elok lho. Iki neng jerone kraton awakmu malah yak-yakan. Aku gak weton. Aku tak duwe weton. sik. Omonganmu kok iso blakrak teko ndi-ndi? Kowe iki sapa sih? Atu kok umput. Liko ta apa liko? Aku Temenggung Jaing Rono. Oh, gunggung. Gunggung. Temenggung. Ayo gunggung. Temenggung. Atu gak iso ngomong Temenggung iku. Gak iso ngomong Temenggung. Lah iku mang Lilu. kebacut. Acut. Wong iso lho ya. Sik, Mm-mm. jenengmu sapa, Joko? Aku Joko umput. Jumput. Lah sedolan karepmu teko ning Katemenggungan Surabaya? Ya atu belu-belu gono. Gukno sapa? Ku gono aluna. Iko to. Kono sing ngenong kae. Tak jono iku. Oh, lah kono. Gono. Oh, Taruna. Joko Taruna. Hmm. Sedolan karepmu ndoleki Joko Taruna? Atu dijuki. Dibijuki apa? Lah sing atene Arya Gajah itu honto ya kok umput kudu gono. Sing mateni Arya Gajah Situbondo iki Atu Joko Awakmu. umput. lha sing nggawa bukti iki mang kok Joko Taruna. Lho, anjane aku dijuki. Joko Taruna. Nggih, Kanjeng. Joko Jumput iki ngakune sing mateni Arya Gajah Situbondo. Jenengan ampun percaya. Mosok kaya ngeten iki nggih saged. Ngoten lho. Ning awakmu tenan. Nggih, kula niki sing mateni. Dijuki ijo. Nggih, aja Sing iso kurang ajar. mateni iki Joko Taruna apa Joko Jumput? Angka umput. Anjaku lho akeli kono gak acaya. Tak kono anjaku. Sik takokno. Ulul kanca-kanca sing atene mang angka umput ta aluna. Lho, angka umput. Cek mulai ku kancamu kabeh Lho, ya.
Atuh ya helan kok patung-patung iso omong kabeh ini. Joko Jumput. Pak. Iki sing mateni awakmu tenan. Leres. Awakmu ya mateni. Atuh sing ngateni, Pak. Umpamane Tumenggung Jaing Rono iki ngedeno sayumbara ya apa? Atuh ane sembalang. Pak Du marek Joko Taruno wani. Ane nek gak ane gak buyal. Awakmu ya wani. Ani. Apa mesti tak weden? Nek liko gak ane kalau aku. Terus gak buyal-buyal odok iki kok. Ngene ya, Jeneng. Pak. Pak Du. Perang junjung. Lang gunjung. Sapa sing iso kuat junjung, lha iku sing menang. Atuh Sing tuwat. iso mateni Arya Gajah. Tuwat. Awak mat wani, Ger? Lo wantun. Wani. Tak Du saiki kowe. Liko gunjung isik tak atuh. Aku sing njung dhisik. Ani. Wani apa mesti tak? Gunjungan. Ayo mapan sing tepak. Ojo kesususan nang dhisik. Ganti awakmu sing junjungan. Liko enti tak unjung. So, Apano liko? Empano liko sing duwe tak unjung akeh liko. Kakang Taruno. Aduh, oleh bojo ayu. Aku ora doyan karo kowe. Joko Taruno. Bojo ayu nel iki lek. Hah? Joko Taruno. Bojoku. Joko Taruno. Loh. Joko Taruno delek-delek kaya Le. watu. Liko omong. Delek-delek kaya watu kon, Ger. Bojoku, Ger, bojoku. kon melok. Aku bocor. Aku banyak ndang. Bose. Kon kudu melok. Joko Taruno iki Mbak. Seksenono getrek lan pater suket lan gegodhongan bumi miwangkasa. Bakat tak wae tetenger Joko Dolok. Joko Jumput, Wah, aku njaluk tolong marang kowe. los. Iki ora pantes manggon nggone katemu dengan Brangwetan kutha Surabaya. Buah anang simpang jaengan ngene prapatan. Besok nek dadi tontonane wong sak Surabaya. Ngono. Heeh. Aja aja ya. Iya, iya. Tahu wae. Silae lopan dilopin. Tahu nang kutha timbang jayangan. Ilang. Putraku Ger, Aku mau mbek wong elek lah iku. sing iso si Joko Jumput ya iki garwamu. Tapi oleh ale ayu ale ngunel iki. Jane Iki. kok gak iso kamu. Mah atuh iku ae. Iya ya, Bose. Ngunel kaya tantuntung iku. Kowe kok goyang-guyu. Jale mok Wis ngene. wis seneng nak oleh putraku. Neng ben-ben ki tak liko ae. Mbok setuju kok. Heeh. Jarno ae nggone kamar, nek Lho? ana kipas angin iso nyuling. Lho, sana ana lalel. Ngene, Nduk. Iki apa sing dadi pengomongane Kanjeng Rama, penjalukane Kanjeng Rama. Buka sayembara sapa sing iso menang perang Junjung ki mang dadi bojomu. Ora ana loro ya si Joko Jumput. Liko Kowe omong. manut marang Kanjeng Rama ya. Nggih pun lah wong titahe Kanjeng Rama kados ngaten masih gila-gila titik ya tak openane tamu. Nggih. Untuk tak anu, tak tutupi laine lo iso liya. Moro surya tak toya. Munggawa, rungokno omongane Tumenggung Jaing Rono. Senajan Joko Jumput iki ala tanpa rupa iki mantuku.
bakal tak ramek-ramekno tak tanggapno Ludruk Budi Wijaya.